Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno utawa nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sause sujud badhe niku mendongak ke langit, delok langit. Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i klan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat itu kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. So kata asyara yusirun apa? Isyaratan fa huwa musyirun. Wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rif'ati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi, dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bermakna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wasajahu lan yo tegese watake Nabi. Nggih sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah, tiba, sajiyah maknane kabeh napa watak napa? Oh, jibillah, tiba, sajaya. Wada'at lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muttalib ing Sayyid Abdul Muttalib. Wa wa halate Sayyid Abdul Muttalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muttalib biha tikal baniyati klan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati klan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Fa aqbala sause dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muttalib fa aqbala mongko madhep sapa Abdul Muttalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa gegancangan atau cepet-cepetan. Wa nadzara lan ningali sapa Abdul Muttalib ilaihi maring Kanjeng Nabi ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Terus wa bala lan tumeka sapa Abdul Muttalib minas sururi saking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng, munahu ing puncake seneng. Banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muttalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi, dilebokno al Ka'batal Gharra ing Ka'bah al Gharra kang banget padangi. Gharra maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersih bersinar. Terus hurron niku muannase gharra. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muttalib yatku ingkang donga sapa Abdul Muttalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muttalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muttalib wa ata lan paring sapa Allahu ing Abdul Muttalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wulida lan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nadzifan hale bersih, bersih banget. Makhtunan tur wis den khitani. Maqtu asurati tur wis dipotong napa iku? Udele napa ngene nggih. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biyadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Jadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan, mpun maktuas surah. Usus sing tenggene napa? Udel niku lho terputus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi, dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale Den celai. Den celai bikuhlil inayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone Nabi atau suca lorone Nabi apa so. Dadi ainahi ainani ya terus mudhof, terus dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone Nabi atau suca lorone Nabi. Mbon niku titik. Wakila lan den dawono apa ngene? Khotana wakila lan didawono apa ngene? Dados khotana jadduhu dadi naibul fa'il saking kila tapi sebentuke jumlah. Dadi wakila lan didawono apa ngene? Khotana nyunati hu ing Nabi sapa jadduhu sapa mbae Nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap. Padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora makhtunan bar lahir tapi disunati normal sause hari ketujuh. Waqila khotanahu jadduhu ba'da sabilayalin sawiyah. Wa aulamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar itu aulama wa aulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayoran bid'ah ya ora tau ngaji, paham. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah. Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa at'ama lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno, syarate walimah putune kudu ganteng. Putune keriting pesek embarno. Ya demen isin to wis diwalimah anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, angger walimah angger wong delok terus bangga apa? Nah, putune elek keriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya sowe urip ngono ae kok ribet malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bae yo elek. Dadi kan ribet lah. Nah, Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Nah, mbah elek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo keliru ngene apa? Keliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu, ya bener asal putu. Wa aulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa at'ama lan ngeke idhar-idharan sapa Abdul Muthalib wa sama lan jenengano sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan, dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf nggih, ora ana ilmu riwayat sing mboten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nak sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar. Tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nak wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke dirembuk mbek mbae utawa jenakno mbae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran mbae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa aulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akrama lan mulyakno sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabibu ghafiyah. Nggih insyaallah kula maos niki 7 hari, mengke sing 7 hari berikutnya tiba. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Nggih dadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa? Tiba. Nah, Sayyid Barzanji itu yang modern, termasuk sing ngarang Manakib itu Sayyid napa? Barzanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtudduror boten, karena dikarang orang yang isyq, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi pancen lahirnya makhtunan apa? Ya sudah, milih satu itu tok. Tapi kalau Barzanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi no khilaf, termasuk beliau ngendikan tidak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu makhtunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawi. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya, kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bayi. Mergo ana unsur ikhtiyari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya Nabi ku tentu nak misalnya lahir sunat wis karomah ya, tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan, beberapa orang juga banyak yang lahir makhtunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Makhtunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bayi lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu nunjukno nak mbah bae Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng sing aneh-aneh. Wah, aneh ajaib ngono. Wong jenenge kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah lho, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Itu cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tuh walimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih tetap didusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Ah, kecemplung segoro wong belak serasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabai Nabi kuwi jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, kok terus kendarani Nabi ku makhtunan kok ana qila sing darani khotanahu jaddu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati makhtunan biyadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu buatan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, gak masalah. Makanya saya Barzanji tetap nyeri tanah hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya nak lahir hari ketujuh disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muttalib. Paham ya? Hanya nggak masalah, ya saya ulang lagi nggak masalah. Jadi kowe ngaji ora usah nuruti nafsu, nak sing seneng keramat, seneng iku pokoknya lahir ku wis makhtunan. Paham ya? Terus nak sing seneng fikih, ora, pokoknya disunati mbah, wong padha ora kok geger. Wah. Padha geger. Soalnya kita itu duwe kepastian ilmiah, cek makhtunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotanahu jadduh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Nah, karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kowe ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kapundhut ya sakitnya masya Allah. Ketika ditanya, engkau itu akramu, lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Loh, banyak walinya Allah kapundhut tidak sakit. Enggak sakit sama sekali, langsung kapundhut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengen koyo umatku. Aku koyo umume umatku bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengen sugih ku iso. Tapi ngerti nak umat do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya kere. Nah, sakit to Nabi. Jadi Nabi ya tau melarat. Mergo pirsa nak umat melarat baduri napa? Cuma Nabi iso ngakhiri. Melarate, yaiku Fathu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lagi barang. Paham ya? Nabi ketika kapundhut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. "Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit." "Aku mbaturi amatu ummati. Umatku nak mati ku sakit." Nabi mbaturi. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama, akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umatnya sing gak jelas wargane niku. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate yo dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah yo dadi fadilah. Normal nganggo syariate Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim yo dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malahane teng mriki mboten masalah ana waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Tapi nak model Simtud Duror milih satu garis, ya sudah milih makhtunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Pilihan. Tapi tetap itu secara riwayat, saya ulang, secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke, saiki mbahe. Nah, kowe lali, wong kowe pancen ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho, wingi ibu saiki mbah. Nah, kowe kan tenang ae, santai. Wingi zaman ibuke ya lali, saiki zaman mbah ya. Mulane kula wiri wae sampean urip kok penak. Nah, kula langsung kaget, lho. Kok wasammahu Muhammad dan padahal wingi wasammihi. Berarti wingi khitab ning ibu, saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan, maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampean kan santai. Ya wis. Mulane wong bodho hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit amit tenan. Ya dadi eling-eling nak ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong ora seneng kapundhut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsyad itu kapundhute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kapundhute Selasa, mas saya sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdholiyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Haddad. Oke, milih Setu ya oleh. Nah, jare kancaku asal gak waya wong sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja waya wong apa. Kulo nu kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal apa? Dadi wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur, oh, salame templek wae, wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontan, "Lecong, cong, wae sarapan kok mati." Mergo dekne terganggu apa? Sarapannya. Ya dia ini kiai tunggal, mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dia ikrar, "Ya Allah, mungkin kita mereka no kiai dua tiga sehingga kalau wae sarapan nggak terganggu." Jadi resikonya kiai tunggal kan servisnya untuk akeh, tapi masalahnya kayak lunga ra wani, apa-apa ra wani karena kiai tunggal. Jadi kayak mati Setu ya oleh, ora usah golek afdal Jumat ambek Senin. Ya mati apa ya oleh. Nggo iling-ilingan ben Imam Bukhari kapundhute malam Setu. Jadi ulama-ulama macam jarak, dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kapundhute Jumat kuwabe, terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lha Kanjeng Nabi ya unik loh. Ayo, Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan? Terus afdal meneh Recep. Afdal meneh Suro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulia. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Recep. Karena Allah kepingin tasyarafun nabi ku lidzati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama nabi lahir Ramadan mesti orang gini, "Wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan." Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya, bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi nggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong kayak Mbah Mun kapundhut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah, aku kudu ngenteni Jumat lah maca. Oh, macem sawane mati apa Jumat. Karena butuh legitimasi ya, apa? Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kapundhut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bidzatih, mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal nemen-nemen. Wis mati ya mati ae, ora usah. Misalnya mati Kemis terus menyesal, "Gusti, kantun sedinten." Ribet. Ya ono kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ono kiai mati Kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben Mungkar Nakir roh iku mati Jumat. Bangkune Mungkar Nakir gak didata. Ya matine iku Kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kemis pendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis Mungkar Nakir entuk WA kok Izrail, matine kok apa? Kemis. Ya, tetep dihitung Kemis, sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya, nak Kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak Kemis kan ngenteni mbok sedina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni piro? Ya berarti kulkas ribet kan. Ora usah ngono ya. Semati Setu ya apik, Ahad ya apik, asal beto iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi, normal itu penting. Mergo normal itu dikancani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi lahir iku ya normal, sakwise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi, dibantu Suwaibah al Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran, dibantu Abu Lahab. Malah pas iku sing bantu malah Abu Lahab. Masyhur sing bantu lahirin Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane, pembantune dielokno Aminah kabeh. "Aminah, pokoke tak pek pembantuku kabeh." Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab pun dina Senin untuk rukhsah, mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondang ya Abu Lahab. Artinya normal, nah, orang kelahiran ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang supra semua, super semua. Banyak yang normal. Ya nak mau wingi ya diselano wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhad, unsur kesakitan ketika itu normal semua. Ketika Nabi wafat ya milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti madhab Syiah sing darani Sayyidah Ali dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bulan, aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku makhtunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak mak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak soleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Sayyid Abdul Haddad kapundhute napa Selasa, Imam Bukhari malam Setu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedik masih. Lah nek kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang, oh matine Jumat. Ya nak wong-wong pilihan gak perlu seperti itu, napa? Mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi mriki jelas ya waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus, "Wah, yo hebat nak makhtunan biyadil qudratil ilahiyah," ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Apa masalah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilah Nabi. Ya mau umpama kita nyekseni wong iku didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes, didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi iku ya ora, itu hak beliau, masyhur Ahmad Al Badawi. Dekne wali isin nek didusi salam ngono, dadi isin. Dan akhirnya masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Wah, isin to, misalnya wali terus, nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetep fatwa wajib itu, tapi ra iso wong kalah keramat akhirnya. Ya, tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nak buka ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyuwun sewu, Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basyar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan nggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane waqila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilahe Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya, kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilahe Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus, nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam, bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang ini. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan, ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno ala millati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani mbahe, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu ala millati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya, saya ulang lagi, semuanya itu bagus. Nak faktane makhtunan maqthu'as surrah sak teruse biyadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti nah sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan nggak mungkin, wong Quran rung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati? Mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya, ben sampean roh, ben padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggak masalah. Ya kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi, kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kapundhut Nabi normal, meskipun sering perang, kapundhutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kapundhut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah, normal. Apa? Dari segi itu bagus kapundhut normal karena Nabi maksuman minal a'da, wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat ndak. Ndak boleh Nabi itu kapundhut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaybar, Nabi sempat diracun oleh imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didawuhi kalian niku dzira'u syatin wau, "Ya Rasulullah, la ta'kulni fa inni masmumah." Jenengan ampun dahar kula, kula niki masmumah. Jadi daging sing didahar itu matur ngoten. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tuakiluni fal ana awanun qitha'i akhbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kapundhut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu gak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Dadi eling-eling ya, dadi sing darani kapundhut normal yo fadhailun Nabi, sing darani Nabi masmum yo fadilahe Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu gak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kapundhut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kapundhut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun tuh gak ngefek. Ya bagus saja, bukti wallahu ya'simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kapundhut ning Nabi tidak kapundhut sampai berbulan-bulan. Iku pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kapundhut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kapundhut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kapundhut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, iku ora bener. Buktinya liane mati Nabi gak kapundhut ketika dahar apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sing penting kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kayak Nabi lah, Nabi ku kelaparan yo apik, mergo mbadir umate sing kelaparan. Nabi mapan yo apik, wong mapane wong soleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darani Nabi melarat nganti mati yo dosa gedhe. Wong jelas wala saufa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fa jelas wa wajadaka ailan fa aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakir to. Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fathu Mekah. Nah, kowe kan ra iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa aghna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong soleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa aghna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa aghna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bahar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, apa? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu kok seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Riwayat. Pun kula terusno. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sighot muntahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabibu lan ya tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban, nggih. Nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia iku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Tapi tak gekno sampean. Ya sampean ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nek setuju engko bar sawah lah kan. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Mbok mlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal. Karek karek nulis ya, wah. Karek nulis. Saya Indonesia jangan ngono ribet. Jadi wong woy Pak Habibie, wong darani orang luar biasa. Engkok sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. إرهاصا krana dasari. إرهاص maknanya dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge إرهاص napa? إرهاص. إرهاصا krana dasari لنبوته maring kenabiane Kanjeng Nabi وإعلاما lan ngekeki ngerti بأنه lan sak temne Kanjeng Nabi مختار الله iku wong sing dipilih Allah taala ومجتباه lan pilihane Allah. فزيدت mongko den tambahi apa السماء langit حفظا apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. ورد lan den tolak عنها saking sama apa المردة pira-pira jin sing tukang nyuri Loh Mahfud. مردة jamake مارد nggih. Jadi bahasa Arab كافر كفر napa sebagian jamak apa كافر كفر فاجر فجر berarti مارد مردة kados أولئك هم الكفرة الفجرة. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah فعلة napa? فعلة كافر كفر فاجر فجر berarti مارد مردة. ورد lan den tolak عنها sanging sama apa المردة setan-setan sing tukang nyolong napa informasi Loh Mahfud وذوو النفوس lan pira-pira nafsu الشيطانية kang basa setan. Kados cerita kula wingi, sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. ورجمت ورجمت lan balang ورجمت lan balang nggih ورجمت ورجمت lan balang apa النجوم pira-pira lintang النيرات kang padang balang كل رجيم ing saben-saben setan sing dilaknati في حال مرقاه ing dalem tingkah munggahe رجيم. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, رجيم setan. Kenal to kowe setan? رجيم. Nah, iku ketika رجيم munggah, iku diantem apa? Setan. Nah, jadi ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medeni kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Wis error. Jadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku set apa? Jin atau setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error, teke iku rada error. Buktine manggone ning pring, wong kauran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi kowe error. Milih kok pring ana rine. Terus wit dadap ya akeh apa rine. Nah, nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Neng rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajar ya. Mergo wis error, uteke wis apa? Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kula susah, bareng di pring kok akeh sing manggon parak pring wah ribet. Ya dadi gerduwo iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang. Terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate, terus error. Akhirnya golek nggone kok keliru apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Pring. وتدلت lan dadi marek إليه maring Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم apa الأنجوم pira-pira lintang الزهرية kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib ikut mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi ku وتدلت إليه apa الأنجوم الزهرية apa وتدلت إليه الأنجوم الزهرية. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat be Kanjeng Nabi. واستنارت lan dadi padang بنورها kelawan cahayane zuhriyah apa وهاد الحرم apa tanah lekukane haram. وهاد itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa وهاد. Jadi sangka kata وحدة jamake napa وهاد. ورباه lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. وخرج lan metu معه sertane Nabi apa نور apa cahaya. وخرج lan metu معه sertane Nabi apa نور cahaya أضاءت kang dadi padang له krana are nur apa قصور الشام pira-pira gedunge kota Syam القيصرية kang bangsa Kaisar. فرآها mongko ningali ها ing قصور الشام sapa من wong. Sing من mang ببطاح مكة kang iku ing dalam kota Mekah داره utawi omahe wong ومغناه lan gon manggone wong. Maknae nggon semuge wong maknane. Ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah itu perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? فرآها من ببطاح مكة داره ومكناه. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padange sinar sing dilahirno الأنجم الزهرية. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenis apa? فرآها من ببطاح مكة داره ومكناه. وانصدع lan dadi hancur apa الإيوان apa iwan gedung بالمدائن الكسرانية. Iku nama-nama bangunan. الذي kang رفع kang ngangkat sapa Anusyarwana Anusyarwan سقفه ing bangunane iwan وسواه lan direkno sapa Anusyarwan ه ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihannya Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? مولد كان في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran, baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. وسقط lan dadi ceblok apa 14 14 من شرفاته العلوية sangka kehormatan-kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. وكسر lan dadi pecah apa ملك Kisra kerajaan Kisra لهول ما krana dahsate perkara. أصاب kang mekenani apa ما ه ing mulka Kisra وعرى lan anyar teka apa ما ه ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane مولد كان في طالع الكفر وبال عليهم ووباء. Jadi tapi waliane مولد كان للدين سرور عليهم وازدهاء. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah, tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini jenenge apa? وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعرى. وخمدت lan dadi mati apa النيران pira-pira geni المعبودة kang den sembah بالممالك الفارسية ana ing kerajaan Persia. لطلوع بدره krana muncule purnamane Nabi المنير kang banget padange وإشراق محياه lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia, Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, nggak pernah mati. Api abadi nggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Ya iku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya وخمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغاضت lan dadi napa? Ilang lho. غاضت itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Kan ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi وآن للزمان أن ينجلي عنه صداع. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nah, mbok maknani detail yo ribet. Wong asli maknane ngene, وآن lan wis manjing. للزمان kedue zaman apa أن ينجلي yen to muncul عنه saking zaman apa صداه ngelake zaman. Asli mana? Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering kerontah, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabe وآن أن ينجلي apa وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. Nah di mana nih ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Kok ruwet temen. Ya kaya ning ngene iki. Api mati di Persia, kan bingung lah mati kena opo kan. Pokoke ngono carane nerangno, pokoke kowe anut aku wae. Sampeyan. Potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah, sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi, wah, api mati, tapi LPG entek to. Wah, ribet ngono. Ora ngono, iki api abadi dol, api apa? Api abadi, mulane disembah mergo api abadi, ra butuh LPG, bocah ora paham-paham. Lah, iku matine ya mergo lahire. Oh, angel temen nerangno kuwi. Aduh, terus ribet nerangno kuwi, ribet. Napa ribet tuh kan nerangno. Ngene pokoke bebo paham ya ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah, segara kecile sawah. Ya, segara kecil cara saiki apa? Kados bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone span apa ning gone ya danau utawa apa, sok bangsa ngono niku lah, danau utawa apa lah pokoke. Bahr segara, nak bukhaira iku segara kecil ya, kira-kira aliran kecil utawa napa danau. Wa kanat baina Hamadana antarane kota Hamadan, wa Qum lan antarane Khum, minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khum iku kota suci, napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama, napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khum iku ana api abadi. Ya, dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khum. Tapi Said Barzanji ngendikan minal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia wis di peradaban. Mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya? Jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu duwe penyakit, dhisik-dhisik iku Majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno wong pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah. Kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said Barzanji iku ajam. Mulane Arabe Irak jenenge Arab Muwallad, napa? Arab Muwallad mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar, terus bahasane Arab. Tapi Arabe Arab Muwallad. Nggih, Arab Muwallad, ora Arab asli. Lah, nek kaya Mekah, Madinah, Hijaz iku al Arabul Khulsu. Wong Arab nanti al Arabul Khulsu, Arab murni. Tapi nak Irak, Iran iku Arab Muwallad. Nah, buktine Said Barzanji nak ngistilahno Iran apa? Wa qumma minal biladil ajamiyah. Lah, nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darane Irak, Iran, kabeh iku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina Hamadana wa Qumma minal biladil ajamiyah. Ya, mulane Iran terus Irak. Lah, Irak iku ya ajam. Mergo Irak iku duwe kerajaan jenenge Babylon, apa? Babylon. Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak iku Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana, mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae. Pamit sinten? Bae. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Rungokno ya, Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah, iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Said Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Yabni al-Kufa la tafihi, anakku, Kufah ora tau jujur. Kufah gone zalazil. Tenan, jebule iku trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina, karena kalau beliau dibantai di Medina, loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, "Ini apa?" Terus jare pendereke, "Hada Karbala," napa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan, "Hada karobun wa balaun." Karobun susah, balaun apa, bencana. Terus walhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Makmun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Babylon itu daerah Irak nggih, Babylon itu daerah Irak. Ben kira sejarah. Jadi wis ngono. Sing bejo ya Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa. Urip wis malah penak no. Wis penting sujud ning Pangeran, wis pokoke nyaman wis mek Pangeran wis. Kere yo do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat ya sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetep gosip, sing pak-pak ya tetep rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwapet ribet ya karuan masyarakat Indonesia apa? Wante, puasa. Pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki serugi, serugi. Ribet dipikir ya ora ora ya sewante. Ribet-ribet. Wis ana penyakit ya ora wedi, ana apa ya ora. Lah piye wis? Wis piye wis mati rasa. Wis mati rasa. Ya contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis ora ngefek. Jute sing ora rokok kok mati ngono tok. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutohar malah parah meneh. Saya ini rokok, Gus. Cerita teng kula. Saya ini rokok, Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok, Gus. Ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani, dikasih buku, apa? Judulnya buku Bahayanya Merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmene positif, sakmene sing muatek, sakmene aduh. Ya ana ilmu ngene. Kayak kowe no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti saya. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ah, seribet-ribet. Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Seribet-ribet Indonesia ku ribet. Terangno angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare wis seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta ora? Oh, soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Wis ribet-ribet. Emang sing Indonesia iku ribet, nerang wong Indonesia iku angel. Dadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina iku bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takoki, "Kenapa Anda tetap ke pasar?" Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kula kan nate teng Palestina, wong iso santai. Kula badhe teng Masjid Aqsa iku wonten tembak-tembakan ya santai. Mutawifi gaite ya kita jalan ya jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya. Jadi Hamazan, Qom, Irak, kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rontok-rontok kacau. Dadi wong pancen Arab ya Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer. Jane salah. Tapi piye wong pancen Arab ya Arab apa? Muwalladin apa? Arab muwalladin. Wajaffat lan dadi garing. Apa ikilah bukhairah? Ifkaffa nalikane dhisik tau ifkaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang, tertutup apa waqifu maujiha, apa gelombange, apa derase gelombange bukhairah as-sajjad kang deres, apa yana biuhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadha lan dadi gumlenter apa wadi samawah, apa wadi samawah wa ya mafazatun iku apa mafaza apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemah ripah loh jinawi, sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air, sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah tuh? Sawah mesti. Gak sing apa dong sing kitab iku apa? Hah? Ono samawah kok aneh. Oh, iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Eh? Gak, tulisan sing ngene ono mime, ono sing gak usah. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidzum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kelak apa kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaiku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih, dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang la yudodu kang ora den kethok apa sajaruhu wite balad wala yuftala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ketikane pangeran, kowe nak umroh atau haji ku layab luwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum, yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya cak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur iku mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya beluan nakum wa bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Akhire anggere wong udah nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara iku gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andekan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wis luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. واختلف lan den sulayani apa في ولادة عام ولادته ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam Barzanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi وفي شهرها lan ing dalam bulane وفي يومها ing dalam dinane على أقوال ing atase pira-pira pendapat للعلماء kedue pira-pira ulama مرويات kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya dari Imam Barzanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad, cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku لذاته, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi ora usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya بذاته. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama مرويات kang diriwayatno. Cuma والراجح te kaul sing unju, sing menonjol atau sing unju iku أنها satemene عام الولادة iku apa قبيل فجر يوم الاثنين marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit, قبيل itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis قبيل فجر يوم الاثنين ya, dekat mendekati fajar dino Senin ثاني عشر شهر ربيع الأول iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal من عام الفيل. Saking tahun gajah الذي kang صد kang ngalang-alangi ه ing fil utawa ه ing tanah haram sapa Allah, ه ing fil nggih sapa Allah taala عن الحرم saking tanah haram وحمى lan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau apa nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Mulai hari ini nggih ngajine ditutup kalian nadzuman ingkila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani ben paling gak bisa angen-angen paham ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh. Singkat cerita beliau yang alim allamah itu diragukan intisabe ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, اجتمع الفرع والأصول. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang من حيث الذات, apa? Karena ada بضعة شريفة, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Ane Salman منا أهل البيت. Salman itu jelas ra putune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman منا أهل البيت. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane كل نسب وسبب منقطع يوم القيامة إلا نسبي وسببي. Paham ya, dados wonten nasab sing karena بضعة شريفة. Ya kados si bro jenis بضعة شريفة. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi, terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fikir sabar iku sih paling gampang. Wong kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, ba'diyah ora tau, tahajud ora tau, ya fikir. Fikir wis piye-piye ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ya. Walhasil terus Habib-Habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi, terus, "Ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau, saya harus ngomong apa?" Ini jenenge in qila zurtum bima raja'tum ya akramal khalqi ma naqulu. Ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang, saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu raja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wajtama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsus sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. In qila lamun den ucapno apa ngene? Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa raja'tum bali sira kabeh? Ya akramal khalqi, he makhluk paling utama. Ma naqulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Terus Nabi jawab, qulu ngucap sira kabeh raja'na bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama'a lan dadi kumpul apa al far'u cabang wal usulu lan asal usul. Laula ka umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, he zat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Ma thoba mongko ora nyaman apa aisyi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun kangkang kudu seneng. Anane Nabi ku wis ndadekno thoba aisyi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe duwe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, duwe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ngene iku wujudun Nabi. Mulane laula ka ya zinatal wujudi ma thoba aisyi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya ndak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga ndak nyaman. Wala tarannamtu lan ora rengeng-rengeng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kowe wani disuting mbek Allah, video ini mbok disetel mau rokok, kebal kebul. Wis sini-sini wong. Bar iku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Ya kok dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan di syuting. Serokokan, kebal kebul, bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki Pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disoting melayu-melayu apa jamaah kan keren wah. Jamaah terus sholat eling Pangeran wanteng senajan to mau 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, "Yo video iku baleni yo." Iku baleni. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluador ngisor kipas angin. Rokokan bareng wangop terus tuh turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misalnya video itu sing diulang-ulang gak sini-sini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dul, paham ya? Nek sholat sing tenanan, mulane kula nyariat, pokoke kang nek ana kentong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Nggo iling-ilingan nek kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala tarannamtu lan ora rengeng-rengeng ingsun, ora tarannum agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bengak-bengok join rokok, rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balus setan kok joinan. Ana jare malaikat, lah ya uyahe setan kok mbok. Piye isin to ora? Mau ngono tok kenangane. Ambek misa-misa kan yo lucu to kenangane. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu, apa meneh nak nganti tiba-tiba. Macem wae. Kena apa tiba kesusu salat, Gusti. Wah, kan keren. Mbak merempol sithik-sithik ngono, wah, pokoke jos. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu Pangeran. Ya, jangan, pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa إن قيل napa, karena niki wonten dawuh Nabi napa قولوا رجعنا خيرا. Dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh. Habib Syekh ini, nyuwun sewu, hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados apa فدعائي وابتهالي دليل لي في افتقاري أنا عبد صار فخري ضمن فقري وافتقاري nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak. Kami terus Habib Syekh sing populer, no, tapi itu rata-rata itu makalah wali-wali sing pun kapundhut, paham ya? Hanya ada beberapa yang ngendikane wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali sing pun kapundhut. Ya من بينهم itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulane termasuk nazuman-nazuman ini itu dari wali-wali, ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi hasil yang dinadumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa? Kapundhut.